warahmatullahi wabarakatuh. Kita saka kelompok 3, nami kula Emilia Citra Feni, kula dados sutradara lan Cici. Nami kula Ardita Ferliana Kaputri, kula dados Tritagonis. Kula Bunda Pustami Jaya, kula dados pengajar BK Tritagonis. Nami kula Emilia Aulia Maharani, kula dados Emilda antagonis. Kami kula Muhammad Adriansyah Bandara, kula dados penanda artistik lan Jawa. Nami kula Praviana Asmamadana, kula dados anak protagonis. Nalika ing kelas, ana sing lagi dolanan HP. Banjur Emilda lan kanca-kanca liyane sing wis rampung saka kantin tumuju kelas. Banjur Emilda arep njupuk HP sing ana ing meja, jebul HP sing dikira ana ing meja wis ilang. Banjur Emilda ndek pendapat sing ora becik marang Ana lan langsung nyedaki lan ngecakake dheweke. Anak, gue sih juga kayak yo. Hah, mau aku juga naga lo apa-apa. Gue sih nang kelas aku banyak nek marah gue. Mana gua aku mil. Wis jelas gue sih duduk gue iki maling. Orang aku juga aku udah wis jujur. Yang duduk gue sama maneh. Ya ora ngerti. Gue lali ngono. Aku ora lali. Boleh maneh. Iki ada sembrono. Nalika Ana metu saka kelas, Emilda ambek ngetutake Ana saka mburi kanthi niat jahat. Banjur Emilda nyuruh Ana nganti tiba ing undak-undakan. Aduh, cekel Clara. Kamu gak dorong anak nanti lo gak gini. Anak kau dewe ngapusi aku. Aku ngapusi Emilda. Gue tuh malah percaya. Ya apa aku percaya. Ini kelas kalau untuk. Jadi gue sih nyolong. Anak nyolong apa? Anak nyolong HP ku. Yang gue meja. HP mu nang aku Emilda. Kemana ceritanya? Nalika kelas wis sepi, Ardita weruh HP-ne Emilda ing meja. Kanthi niat sing apik, Ardita njupuk lan nyimpen HP Emilda supaya aman. Banjur ana sing mlebu kelas dhewean. Banjur sawise ngerti ceritane, Emilda langsung njupuk HP-ne sing digawa Ardita. Banjur Ardita lan Ana ditinggal wong loro. Tanpa ana nyuwun pangapunten, sawise nyuruh Ana lan bali menyang kelas. Di masalah ini diselesaikan menyangkut di kamar Pak. Misalnya aku di kamar bergerak, aku orang sama aku setelah keluar. Dia ayo. Banjur Ardita lan Ana menyang ruang BK. Saya Pak, tujuan ini menikah supaya panjenengan paling lingkungan dan menghormati. Ini satu orang. Jadi Pak, Emilda itu kehilangan HP, terus aku les punya anak. Emilda ngarani anak, tapi anak itu terbal aku. Makanya Emilda ke kelas, anak marani. Makanya Emilda langsung buka anak tangga, terus ketemu aku. Dan aku tuh sih nyekel HP ini. Ketika bilang ini kembali kita datang ruang mereka. Iya Pak. Banjur Ardita marani Emilda ing kelas. Berapa yang tinggal Pak Fajar banyak mereka. Mesti masalah mau.
Banjur Emilda lunga dhewean menyang ruang BK. Pak, ini aku lagi ini minyak paprika. Ini penting ini aja kak. Kamu itu saya minta. Kue kudu bisa rantungan di hati tanpa sama anak. Kue bisa apa mesti kue tinggi. Kamu kue bakal dihukum manut aturan sekolah. Anak bakal ngelarang kue nanti seminggu setelah kue bisa jadi malah kelakuan. Oke Pak. Tapi kami sekali muka-muka kowe lan anak orang bukan mana. Mas berhubung Kak, sampai dengan masalah Allah ya. Jadi muka-muka tidak cepat satu tahun dari anak pada anakku malamku. Iya Kak, belum ada pamit. Dan hal ini yang kelas Kalau sahabat single pulau, belum banget. oh dia ganti ada yang kalah. Iya Kak. Dina sabanjure Emilda sing ana ing omah ngladeni paukuman saka sekolah lan Emilda mikir. Ya, aku amarga masalah iku dadi ora mlebu sekolah. Aku nyesel banget amarga diskors aku dadi keri pelajaran seminggu. Kayane aku kudu nyuwun pangapurane marang ana wektu ning sekolah. Sawise iku nganti pirang-pirang dina Emilda ana ing omah lan wektu bali sekolah wis teka. Dheweke ora sabar ngenteni Ana njaluk pangapura marang tumindakake. Esuk-esuk Emilda nggawa tas ing sekolah, dheweke menyang kelas lan sadurunge kelas Emilda ketemu Ana ing bakal munggah ing undak-undakan lan Emilda nyopo Ana. Kenapa mikir Kak, saya tapi aku dan lain. Kerja anak-anak sekolah panggilanku sedang kantungin yo. Aku nyusul aku. Yo, aku sekali yo, apa kamu malah lo. Jadi kalau semua aku nah, satu sun yo. Yo, saya ayo menang juga dalam pelajaran sekali. Eh?